sibuk ndara tangga. Niki namine situs nopo? Situs Mojopahit. Pemut kampung pun. Dusun Pademangan, Blangi, Mojokerto. Dusun Blangi, Kecamatan Blangi, Kabupaten Mojokerto. Lagi nang kene iki terkenale kali situs Kademangan. Bekasi nopo Bu? Iki candi petilasan candi. Era? Ya, era Mojopahit. Oh, Mojopahit. Karane Mojopahit Sriwijaya kali sing ten Romulan. Asmone jenengan sinten, Bu? Bu Rusmiati. Ah, iki aku nge-review nang kene, nang ngene daerah Delanggu iki. Situs Kademangan, nang situs Kademangan iki ana tinggalan kuno sing jenenge boto-boto kuno ambek duh. Boto-boto kuno ambek batu andesit. Lah nang kene iki terkenale ambek situs Kademangan lho, yang ngelaku nanggini ini sampai ibu juru pelihara, juru rawat, juru kuncen. Rahayu Mbah. Mbah, ngapunten nggih. Pantangane napa mawon, Mbah? Larangane mriki sing boten sia. Wis ora ana. Jiwa ragane, Mbah. Jiwa rogo ini kudu resik lur. Kalau kayak main-main nang ngene mbai. Lek oleh bayaran nang suguo. Aku wis gak kuat. Aku kate bali. Sama. Rahayu Kimba. Berarti pantangannya mriki iki mboten asal kotor, Mbah. Sampeyan kados lintang-lintang niku kudu ngene tepate lintang gapura ngajeng niki. Ben mari ngelebaran. Masih sithik akeh sampeyan subuh. Oh nggih, Mbah.